wal jai'i lan wong kang luwe, wong kang kelaparan kaliren. Wassalatu lan salat bilaili ing dalam waktu bengi, wan nasu hale utawi menungso iku niyamun pira-pira kang turu. Ai tahajjudu tegese salat tahajud, salat tangi sangka turu, fi jawfil laili ing dalem tengahe wengi, hala ghaflatin nasi ing dalem nalikane laline menungso, ngamplae menungso, fi lazzatin naumi ing dalem ngrasakno lezate turu. Niki sampeyan mawon apa ditambahi niki? Wa ammal kafarat. Titik mawon ah. Titik napa kata? Titik mawon nggih. Mungkin nek kurang ya mbuh ngono ya. Tambahi. Nek kurang ya maca neh. Wong ndek-ndek mawon. Alhamdulillah. Sakniki wulan Safar, ya. Safar. Nek wulan umum wulan apa nih? Juli. Juli niku perbintangane Saroton, Plituton, Juli, Saroton, pitu tafawute, Saroton buruje perbintangane. Saroton niku lek cara Indonesia kepiting. Makanya nek ilmu perbintangan, ilmu horoskop, ilmu ramalan, napa jenenge bintange? Sing Saroton kepiting niku napa? Gambare napa gambare Juli? Kepiting. Apa? Cancer? Apa? Scorpion lah Agustus. Nggih Scorpion. Scorpio, nggih ya. Scorpio niki Juli. Scorpio. Lah nek wulan Juli kalih wulan Agustus. Juli niku kepiting gambare, bahasa Arabe Saroton, ilmu perbintangan disebut Scorpio, nggih ya. Terus Agustus niku Gustusat. Agustus pitu Asad. Asad iku singa. Singa niku napa? Leo, ya. Ya. Teng ilmu perbintangan. Niki posisine srengenge niku teng lor. Terbite tetep nggo etan tapi etan lor. Surupe tetep nggo kulon tapi kulon lor. Sedangkan daerah kita Indonesia niki nek sing Kalimantan mriko pas Khatul Istiwa utawa Katulistiwa, sing Jawa niki teng kidule Katulistiwa 7 derajat. Akhire napa? Palih mboten pancer srengenge. Ngertos nggih? Srengenge terbite nggo lor, mlaku ngulon surupe nggo kulon lor. Akhirnya kula panjenengan teng daerah kidule Katulistiwa gak pernah pancer srengenge, palih banyu-banyu iku rasane ya adem. Adem. Makane jemok banyu iku aras-arasen. Niku nek ulan ngeten iki. Nek wong Jawa ngarani bediding. Ya. Nek wong Jawa biyen nek niteni mboten dugi astronomi, mboten. Sing kula omongno niku astronomi, falak. Nek wong biyen nitenine wayahe pentile kopi, ya. Kembang kopi, kembang poh, lha ngoten ki ya. Padahal asline mboten ngoten.
wayahe kembang randu lan padahal asline mboten. Asline nggih dugi napa ngarani fenomena alam niki astronomi. Aten sistem tata surya sing enten teng alam dunya niki. Makane biasane nek awan butuh AC utawa kipas angin sakniki mboten patek nggih. Nggih. Biasane bolak-balik adus saiki adus sedina sepisan wis cukup. Enten sing adus sedina sepisan. Kula sepisan. Boten cukup kanggo wong sing nyambut gawe keringetan ya adus ya. Kerja keras ya. Awake rusuh kabeh ya bolak-balik adus. Hawane adem. Biasane nek turu gak tau kemulan. Nek saniki nek turu kemulan ta mboten? Nggih. Mergo hawane adem. Ngeten iki teng daerah loran mriko. Loran niku pundi? Lore Katulistiwa, misale Arab Saudi, Eropa, panas sakniku. Panas banget. Bahkan enten berita teng Prancis niku ngantos 60 derajat Celcius panasnya. Jadi barang metu langsung garing. Nggih, ka ono sing wani metu ngeten iki teng mriko. Panas. Mergo manceri srengenge. Pon sakniki ngaji. Ngajine sing diwaos niki wau derek tasik dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dateng sahabat Abu Hurairah. Sing dawuhe Kanjeng Nabi nika Abu Hurairah ana 3 perkara sing iso nyelametno. Ana 3 perkara sing dadekno hancur binasa. Ana 3 perkara sing iso ngunggahno derajat. Ana 3 perkara sing dadi pelebure dosa. Niki cara Jawa. Sing nyelametno iku apa ae Abu Hurairah? Siji, wedi nang gone Allah, baik dalam keadaan sendiri utawa ana wong liya. Loro, selalu sederhana, biasa-biasa saja, baik keadaan melarat utawa sugih. Telu, sedang-sedang saja dalam keadaan maremi ati lan keadaan muring-muring, gak usah napa ngarani emosi berlebihan. Dene sing garakno kita rusak Abu Hurairah 3 perkara. Sing garakno kita binasa iku mleki iki medhit ya. Pun diterangno kan iki ya. Nomor 2 nuruti kesenengane nafsu. Nomor 3 gawokno awake dhewe. Iku sing garakno uripe gak enak. Sing garakno uripe hancur, sing garakno awake binasa rusak. Lah sakniki derek sing diwaos kala wau niki tumeka perkara sing ndadekno kita pantas berderajat. Ngertos derajat nggih? Ngertos derajat apa mboten? Napa derajat? Jabatan jare. Jabatan niku nggih sebagian saking derajat, tapi jabatan niku mboten mesti. Derajat niku mboten mesti jabatan. Pangkat niku nggih sebagian dugi derajat, tapi derajat mboten mesti pangkat. Derajat niku kedudukan. Kedudukan penting, kedudukan sing apik, posisi sing apik. Siji mungguhe Allah, loro mungguhe menungso. Niku jenenge derajat. Kadangkala wonten pejabat mungguhe menungso apik tapi mungguhe Allah mboten apik. Niku sanes derajat.
Kadang kala wonten tiyang pangkat mungguhe bawahane apik tapi mungguhe Allah gak apik, niku nggih sanes derajat. Paham nggih? Dadi derajat iku mesti apik mungguhe Allah, ya apik mungguhe menungso. Niku derajat. Kadang kala ana wong ngomong, iki kalau uripe lho enak, akeh sing seneng, wong ya apik kelakuane, pancen wis derajate. Ngertos nggih? Derajat. Nek jabatan kalih pangkat niku apa bedane? Nek jabatan pangkat itu padha-padha kenek diikhtiari, kenek diusahakno. Tapi nek jabatan niku saged diusahakno ndamel cara sing salah, nek pangkat mboten saged. Contone jabatan lurah niku jabatan napa pangkat? Jabatan. Bupati niku jabatan napa pangkat? Jabatan. Tiyang kepingin dadi anggota dewan DPR niku jabatan napa pangkat? Jabatan. Mergo kepingin dadi anggota dewan, kepingin dadi kepala desa, kepingin dadi bupati, saged napa mboten tuku swara? Saged, nggih. Salah napa bener? Salah. Jenengan ngen rami. Niku jabatan. Adi jabatan niku kekuasaan sing kena dituku. Niku jabatan kena dituku. Ndamel cara sing gak bener, ndamel cara sing salah. Niki enten mantan lurah Pak Arto. Nek ngomongno bingen-bingen derek. Zaman bingen niku oleh kepingin salah setunggal partai menjadi pemenang pemilu. Sampai kepala desa lurah-lurah zaman singen dikongkon nyoblosi kartu suara. Zaman bingen. Eling nggih? Zaman Orde Baru bingen. Padahal kartu suara iku kudu sing nyoblos pemilik suara. Tapi gebrokan kartu suara dicoblosi lurah-lurah utawa partai tertentu supaya dadi pemenang. Salah tapi kasil. Ngertos? Dan hasil tapi salah. Niku jenenge jabatan. Nomor loro pangkat. Nek pangkat niki saged diikhtiari, diusahakno melalui sekolah, melalui prestasi, melalui capaian-capaian. Misale sing asale pangkate saniki nek takon pangkat kopral, jenderal niku pangkat apa jabatan? Pangkat, ya. Kapten pangkat apa jabatan? Pangkat. Mergo wis dinas nang daerah primitif terisolasi utawa dinas nang nggone daerah peperangan sing teng mriku kathah pemberontak sak piturute berhasil akhirnya diangkat mergo prestasi, diangkat dadi kapten. Dadi kapten berhasil diangkat meneh suwe-suwe dadi apa mak ndukure kapten apa? Napa ora? Ndukure kapten apa? Mboten semerap kula kian. Wis pokoke ndukur dhewe jenenge jenderal. Lah niku pangkat. Mergo sekolah, kompetensi, prestasi akhire oleh pangkat. Tapi niku mek miturut menungso. Jabatan pangkat iku posisi kekuasaan, otoritas sing gadah pengaruh, tapi iku apik mungguhe manungsa, goreng mesti apik mungguhe Allah. Nek sing apik mungguhe Allah iku contohnya apa? Gak kenek gawe cara salah.
Contohnya apa? Derajat kewalian, tadi walinya Allah. Derajat kekiaian, ulama sing amilin, konsisten, konsekuen karo keilmuane. Iku derajat. Dimulyakno wong, dimulyakno Gusti Allah niku jenenge derajat. Gak kena dituku. Misale wong lebok, wong wiyu, wong briti, wong sawo kepingin dadi kiai, nuku suarane wong sak desa, saged napa mboten? Mboten nggih, mboten saged. Nek pingin enten ngaten iki, enten asale tiyang biasa tapi kepingin kathah tamune cekne dadi dukun. Ojekan-ojekan, omprengan-omprengan niku disangoni kabeh. Pokoke lek ana wong sambatan terno nang omahku. Terus akhirnya tamune akeh, sebagian ana sing jodoh, sebagian ya gak jodoh. Lah sing jodoh-jodoh niku nek nyeluk palih Gus. Suwe-suwe diceluk Gus. Tambah suwe tambah akeh tamune, tambah suwe tambah akeh tamune, wonge dhewe tambah tuwek diceluk kiai. Tapi gak ana ilmu agamane wonge. Mek jobahan, sarungan, kubukan putih. Kabeh wong nyeluk kiai. Niku nggih sawangane derajat tapi sanes. Lan apa kok duduk derajat? Mergo dheweke nguniku oleh ngikhtiarno gawe cara sing gak bener. Ngertos nggih? Nek derajat niku mesti carane bener diridani Allah. Saniki pun ngerti bedane jabatan, pangkat karo derajat. Seorang raja, presiden, bupati, gubernur, camat, bahkan kepala desa, kepala dusun, bahkan sampai tingkatan RT. Iku ana sing pancen jabatane iku jabatan tok. Nek pancen niate menjabat iku mek golek pengaleme rakyate sing dipimpin. Tapi nek oleh menjabat iku mergo golek ridane Allah, melok-melok netepi perintah Allah. Aku tak menjabat, aku cek iso berbuat kebaikan yang lebih banyak, aku cek iso berguna lebih banyak, anfa'uhum linnas, golek ridane Allah. Iki saged mawon jabatan presidene, jabatan gubernure, jabatan bupatine, jabatan camate, lurah, kepala dusune, bahkan jabatan RT-ne ya dadi derajat. Ngertos nggih? Kadang kan enten tiyang ngoten niku sing pancen wong soleh dadi bupati, wonge soleh. Wong pancen derajate. Dadi lurah, wonge soleh, tanggung jawab temenan, wani berkorban demi rakyate. Oh pancen derajate. Ngertos? Niku. Saniki nek kula panjenengan pun semerap bedane antarane jabatan, pangkat karo derajat. Kula takon telu niki. Kula panjenengan kepingin menjadi wong sing menjabat, napa wong sing berpangkat, napa wong sing berderajat? Temenan. Nggih pancene bener niku pilihane. Pilih dadi wong sing berderajat. Mergo karuan panjenengan sedaya niku cara pingin oleh jabatan gak duwe bondo. Ya. Mergo karuan jenengan umpamane milih kepingin berpangkat, jenengan niku mboten gadah prestasi. Wis babah gak pangkat, babah gak menjabat, sing penting mungguhe Allah aku berderajat. Bagus. Jadi jenengan milih
derajat dibanding pangkat dibanding jabatan niku mergo pilihan sing wis terpaksa. Nggih, jane gak ono pilihan liyane ya. Karuan nek asale wis apa ngarani duwe duit akeh. Terus sekolahe dhuwur. Lah iki jek duwe pilihan dadi pejabat. Iki jek duwe pilihan dadi berpangkat. Ngertos nggih? Wong gak gablek apa-apa kok. Wong Tegal sawah mek sak ilat. Dadine ya wis milih berderajat ae. Artine napa derek? Nek nguber jabatan niku senajan duniawi. Nguber pangkat niku senajan duniawi niku modale gedhe. Nek nguber derajat senajan niku nggih ukhrawi akhirat, nggih duniawi niku tanpa modal. Ngertos nggih? Tanpa modal. Kaya kula panjenengan nih. Nek kate nang neraka iku modale gedhe ta cilik? Gedhe nggih? Nek nang swarga gratis. Budal ngaji wis oleh swarga nggih ya. Budal ngaji wis oleh swarga, silaturahim nang gone tangga oleh swarga ya oleh suguhan barang ya. Oleh swarga wis. Senyum tabasum, senyum di hadapan wajah kanca wis oleh swarga. Nyapa tangga nyapa kanca wis oleh swarga. Gampang. Wayahe adzan budal nang masjid nang langgar wis oleh swarga. Tapi gak budal tok, ya sembahyang rek. Alhamdulillah. Mergo kabeh niki Bapak Ibu sedaya pingin dados tiyang sing berderajat. Derajat niku berarti apik mungguhe Allah, apik mungguhe menungsa. Kepingin nggih? Kepingin apik mungguhe menungsa tok napa Gusti Allah tok? Pau internet milih. Kedua-duanya. Pun siap pitukane. Pun siap regane. Sampun. Kabeh kan tidak gratis, ya. Modal gratis, tapi tekad sing gak gratis. Pun siap. Nah, nek pun siap kula terangno. Wa ammat darajatu fa ifsya'us salam. Abu Hurairah telung perkara sing dadekno awakmu berderajat. Saiki Abu Hurairah, Abdurrahman bin Sakhr, Abdurrahman bin Syams. Niki sahabate Kanjeng Nabi. Mboten nate dadi khalifah, tidak pernah memiliki jabatan. Mboten miliki pangkat dadi panglima perang nggih mboten, dadi jenderal nggih mboten. Abu Hurairah niki berderajat napa mboten? Halo. Berderajat. Nyatane dikenang umat Islam sampai saiki. Ngertos nggih? Niki mergo didhawuhi mbek Kanjeng Nabi. Nek kepingin berderajat Abu Hurairah telung perkara. Siji, faif sya'us salam, kuncarakno salam. Salam niku uluk salam. Yang sak menten katahe niki nek petuk kanca tangga uluk salam ta mboten? Uluk salam ta mboten? Kadang ngeten iki ibu-ibu misalnya mangke kondur teng dalam kepangge bapake, assalamualaikum sayangku, ngoten ta mboten? Mboten nggih? Malu. Ngono kok jare siap pitukane. Ya. Malu. Nek arek cilik-cilik niku kalih gurune teng TPQ napa gurune teng sekolah dipelajari nggih. Budal sekolah, budal ngaji, salaman terus uluk salam. Mulih teko ngaji, mulih teko sekolah pedhok ibune, pedhok bapakne uluk salam. Mosok sing cilik diwuruki kenek sing gerang daplok.
Kula tak nerangno salam dhisik. Salam niku napa? Salam niku nek lafaze assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali monggo disambi. Niku kalimat surga. Mergo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalimat niki muncule teng swarga nalika Allah Ta'ala ndadekaken Nabi Adam. Allah Ta'ala menciptakan Nabi Adam wis sempurna dadi menungso ala suratih. Nabi Adam sesuai bentuke Nabi Adam sing dukure swidak zira. Swidak zira. Semerap swidak zira. Sak zira niku sak lengen. Sak sikut. Niki sak zira. Nek zirake wong Arab paling swidak senti. Nek zirake Indonesia piro sih? 30 senti ya? 50. Wis 50 nek tambah 50 nggih. Zirake wong Arab. Sikune wong Arab sak siku sak zira niku. Niku 50 senti. Lah Nabi Adam niki dukure swidak zira. Berarti pinten meter? 30 meter. Tadi Nabi Adam nek diukur kalian napa ngarani pihak dokter napa sinten mawon sakniki wis gak ana alat ukure ketinggiane. Bahkan gedung-gedung bangunan gak ana sing dukure swidak meter. Dukur nggih Nabi Adam. Aja takon terus tangane sak pira. Sikile sak pira. Kok tambah kurang ajar kita takok Jawa Tengah barang. Nabi Adam swidak zira sekitar 10 sampai 12.000 tahun yang lalu. 12.000 tahun yang lalu Nabi Adam ketinggian postur tubuhe niku swidak zira utawa sekitar 30 meter. Kok nate kepiren kan? Napa dereng? Nate anten sinate dereng. Barang Nabi Adam pun dadi bleger Nabi Adam ngadeg swidak 30 zira 30 apa swidak zira utawa sekitar 30 meter niku ketinggiane. Nabi Adam diperintah karo Allah. Adam metu. Nggo swarga niku dinteni malaikat padha lungguh kabeh. Fahayyu alaihim. Ulu salam nanggone para malaikat lan rungokno jawaban salame malaikat nang awakmu, mergo jawabane malaikat iku bakal jadi uluk salame anak putumu. Nabi Adam metu assalamu alaikum. Para malaikat tangi jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki akhirnya dadi bahasa perdamaiane uluk salame anak putune Mbah Nabi Adam. Mula derek uluk salam niku kalimat surgawi, bahasa swarga. Nek diartekno niki donga. Assalamualaikum, semoga kesejahteraan bagimu. Warahmatullahi wabarakatuh, rahmat Allah dan barokah dari Allah untukmu. Berarti tiang uluk salam niku tiang ingkang ndongakno koncone. Ngertos nggih? Ndongakno damai, ndongakno sejahtera, ndongakno oleh rahmati Allah, ndongakno uripe barokah. Mula lek ana kanca uluk salam nang kita wajib hukume jawab salam. Mergo kita wis didongakno apik.
nggih pancen kadang izin wis gerang daplok ngaiti uluk salam. Tapi kula yakin kula panjenengan sedaya nek ana kanca dulur tangga kok gelem uluk salam mesti kula panjenengan jawab. Nggih ta mboten? Jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ndongakno kedamaian, ndongakno oleh rahmati Allah, ndongakno urip barokah. Niku uluk salam. Lah, teng Indonesia niki diganti kali wong Indonesia zaman kemerdekaan bingen orde lama. Cek gak semata-mata koyo-koyo Islami didominasi umat Islam. Ini kan bahasa surgawi nggih ya. Nek esuk diganti dadi selamat pagi. Nek awan diganti selamat siang. Nek sore selamat sore. Nek bengi nek turu selamat ndekok. Ngeten iki ana apa? Ngeten iki nek nurut hukum syariat tidak termasuk kuluk salam. Tapi nurut Gus Dur mantan presiden kita niku pun termasuk. Niki nurut Gus Dur. Terserah jenengan melok sing pundi, mboten apa-apa. Lucu bae wong lebuk sing lanang mulih teko sawah teko Tegal ketemu mulih nang bojone, selamat siang Bu, lucu. Paling mari kena kok grombol ngono nang. Sik tak ngombe sik. Ya lucu ya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang hadis lain dawuh nggih sami datang sahabat Abu Hurairah, hadisnya sahih. Ya Abahir, ya Abu Hurairah, lan tadkhulul jannah hatta tu'minu. Kon kabeh kita semua niki gak bakal iso melbu swarga nek gak beriman. Iman, ngertos iman nggih? Ngandel karo Allah. Kita iso melbu swarga mergo kita ngandel, kita mempunyai Tuhan Allah, bertuhan pada Allah dan tidak menyekutukannya. Abu Hurairah kon gak bakal iso melbu swarga sehingga kon beriman. Walan tu'minu hatta tahabbu. Kon kabeh gak diarani sebagai orang yang beriman nek kon kabeh gak saling mencintai satu sama lain. Dulur cacak seneng ambek adike, adik seneng mbek cacakne, tangga cinta karo tanggane, gak ana sing basekan, gak ono sing drengki. Iku bukti keimanan. Mergo kita gak bakal diarani wong sing beriman sing bener keimanane nek ejek duwe musuh, nek ejek duwe wong sing digedhingi, nek ejek seneng basekan. Enten tiange ndugi nggih? Mboten. Artine syarate Bu, Pak, syarate kula panjenengan mlebu swarga: siji iman, loro mencintai satu sama lain. Abu Hurairah, ala atullukum ala syai'in idza amiltum. Abu Hurairah, apa kon perlu tak dodohno sesuatu jare Kanjeng Nabi sing dadekno menumbuhkan rasa cinta di antara kalian? Kanjeng Nabi terusno dawuh, ufsus salam ala man araftah wa ala man lam ta'rifu.
sebarkanlah uluk salam kepada siapapun, baik kon kenal wong iku utawa gak kenal wong iku, sing penting wonge ketoke muslim ulu ana salam. Berarti derek uluk salam niki assalamualaikum niku saged menumbuhkan rasa. Nek jenengan ngomongno ini mesti paham. Berarti saged menumbuhkan rasa cinta di antara sesama. Nek wong kok wis gak gelem uluk salam, berarti rasa cintane wis luntur. Misalnya kula panjenengan geding mbek tangga, gelem uluk salam? Gelem? Bateng. Gak paten. Ngono ya? Gak paten. Jadi bukti bahwa kula panjenengan niki mencintai kanca, mencintai tangga, mencintai lingkungan kita, kula panjenengan petuk sapa-sapa gelem muni uluk salam. Assalamualaikum, dijawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki saged menumbuhkan rasa cinta, yang mana akhirnya rasa cinta niki menguatkan keimanan kula panjenengan, akhirnya oleh jaminan mlebu swarga. Paham nggih? Niki kula nerangno konteks syariate salam. Saniki kula tak nerangno konteks Jawa. Intine salam niku siji ndongakno, loro nyapa. Nggih ta mboten? Nek ana wong gak uluk salam berarti gak ndongakno ya gak nyapa. Kula panjenengan nek duwe kanca, duwe tangga, duwe kenalan, petuk kok merengut ae. Jengkel ta mboten? Jengkel nggih? Jengkel. Terus kula panjenengan nek duwe kanca, duwe tangga, duwe kenalan, petuk kok greteh, sumeh, apa-apa ditawakno, mampir monggo niki wedange monggo. Seneng ta mboten? Seneng. Lah budaya kula panjenengan sebagai wong Jawa niku tegur sapa, aja kaya wong kutha. Wong kutha iku tangga mbek tangga gak kenal, nek petuk iku mek mripate tok ketap-ketip. Ya. Tapi nek wong desa petuk tangga, petuk kanca mesti nyapa. Tekan ndi kok, Mang? Ngono ya. Pantes. Gak mampir sih ah. Pantes. Apa maneh dibumbui ambek rasan-rasan dedek-dedek. Jawa banget, ya, Jawa banget. Tapi setidaknya niku nyukulaken rasa akrab, seneng, cinta sesama, seneng karo kanca, seneng karo tangga. Niku budayane Jawa. Budaya Islam, syariat Islam. Nek petuk uluk salam. Kira-kira nek ana wong metu teko omah gak nyoba sing diliwati gak disapa ya gak ngreken merengut ae. Ana sing seneng ta mboten? Gak ana sing gelem dikanca. Mula bekne jange niku kate pilihan lurah. Bekne ya, sapa-sapa kepingin dadi lurah misalnya mau dento, kepingin dadi lurah umpamane, yo gak mulai pencalonan, mulai saiki kudu sregep nyopo tanggane. Wah, petuk warga masyarakat kudu sregep uluk salam, mesti kungko akhire umpamane to bakal duwe lawan calon lurah,
nek padha-padha sangune 100.000 sing dipilih tetep Pak Mudin to mergo sing greteh. Ngertos nggih? Iku bukti bahwa tegur sapa, uluk salam niku bisa menumbuhkan rasa cinta. Mula nek kepingin bisa mencintai satu sama lain, tebarkanlah salam pada siapapun. Mula teng mriki gak salah belas dawuhe Kanjeng Nabi niki, sing iso ngangkat derajate menungso iku siji gelem greteh, tegur sapa, menyebarkan salam kedamaian kepada siapapun. Akhire akeh sing seneng, nek akeh sing seneng akeh sing dukung. Ngertos nggih? Mungguhe Allah ya apik mergo seneng ndongakno wong liya. Mungguhe masyarakat yo apik mergo masyarakat kabeh digretehi, diblateri. Ngertos? Pun dilakoni napa dereng? Kadang. Kadang nglakoni, sering lali. Kadang kemenyek kok. Nek ambek wong sing duwe mobil mewah utawa duwe akeh growet weh. Ya. Tapi nek ketemu kanca tanggane sing luwih kere, luwih melarat, ya mau nyapa? Lah apa nyapa? Ya kono sing kudu nyapa aku. Ngono ya. Aku semawur iku wis apik. Nek kono gak nyapa laler gawe nyapa wong kere. Iki jenenge wong gak tepak. Makanya gak iso berderajat mergo kementus. Ya, enten tiyang ngoten niku nggih. Enten kementus. Dados ngoten derek carane nek kepingin kula panjenengan berderajat apik mungguhe Allah, ya apik mungguhe menungso, kula panjenengan gak oleh arogan. Kula panjenengan gak oleh sombong, kula panjenengan kudu murah ndongakno, kula ndongakno wong liya, kula panjenengan kudu gelem greteh karo wong liya kanthi pengucap assalamu alaikum. Pun paham nggih? Gampang ngajine. Nglakonine sing isin. Ya. Ayo mari kita praktekno nek boleh dhewe-dhewe. Praktekno ketemu anake. Mlebu omah ana anake, ana bojone. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Apa gak tepak lan. Wong anake jek urip, bojone jek urip kok ahlal kubur. Nah, berat. Jaluk salam sing bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jare anake, jare bojone, "Bu, dungaren Bu, uluk salam." Ya iki mung mari ngaji oleh sangu salam memang. Ngono ae. Dadi monggo dibudayakno uluk salam. Ya. Jeke berderajat niku artine apik mungguhe Allah, ya apik mungguhe menungso. Nomor kali wa it'amut ta'am, gelem nyuguhi panganan baik nanggone dayoh utawa nanggone wong liya. Nek jare Sunan Giri ngowahi mangan marang wong kang luwe. Ngoten. Loman ngowahi mangan. Ngapunten. Misale kula panjenengan wis duwe omah, terus ana tamu kula panjenengan, mek kula panjenengan wae banyu putih aqua gelasan. Ngene ngomong sak jam. Tamune mulih gremeng ta mboten? Tamune mulih gremeng ta mboten? Mboten nggih. Nggih gremeng lah. Masih mboten gremeng nggih mboten napa-napa, gremeng nggih mboten napa-napa.
Tapi lumrahe nggih gremeng wong mertamu sak uwen-uwen kok mek banyu putih sak gelas. Rokok gak metu, kopi gak metu, kedang goreng gak metu, puluhan gak metu ya. Kira-kira liya dina wong utang ya gak diutangi kok. Kira-kira liya dina nek dijak mara meneh. Mboten purun nggih. Apa-apa gak metu, rasa-rasen. Tapi nek tuan rumah niku derek paling boten lah ngowahi teh, nyuguhi kopi, utawa nyuguhi cemilan, ana panganane. Apa meneh nek suguhan geden-gedenan dimasakno. Waduh, tamune ya ngelem-ngelem tamu. Ngelem-ngelem saweneng tamune. Niki setunggal. Nomor kalih. Keapian niku kathah derek, nomor kalih. Keapian niku kathah. Kula panjenengan sapa masjid api. Kula panjenengan bolak-balik nang tanah suci haji umroh ya api. Kula panjenengan ana tanggane sing kangelan pangane. Ana nggih. Misale duwe tangga nyambut gaene angel. Mangan sedina pisan kadang gak mangan blas. Nek oleh berkat ngene kok saweneng. Oleh wewean ngene kok saweneng. Ngeten niki luwih utama kula panjenengan jamin pangane tangga niku daripada kula panjenengan bolak-balik umroh. Paham nggih? Luwih apik kula panjenengan jamin pangane wong sing fakir miskin daripada kula panjenengan bolak-balik nang tanah suci. Luwih apik. Mergo niku sing dadekno derajat sak pirang-pirang tiyang sing sapa tanah suci ben taun umroh haji ya bolak-balik. Tapi gak merhatekno tanggane sing kelaparan, gak merhatekno tanggane sing luwe. Kira-kira tiyang berderajat napa mboten ngoten iki? Mboten. Mesti tanggane padha ngrasani. Wah, iku bener duwe akeh, tapi mlekti. Ya. Enten ngoten niku teng kampung dhewe-dhewe nggih. Kathah. Gak duwe derajat wong niku. Mungguhe Allah ya elek, mungguhe tangga ya elek. Senajan bolak-balik nang tanah suci. Carane nek kepingin dadi wong sing berderajat, apik mungguhe Allah, apik mungguhe tangga manungsa, ya kudu gelem ngewahi mangan wong sing butuh panganan. Niku loro, wau siji kan tamu, ya. Loro tangga. Karo-karone niki derek. Niki lana pokok panganan. Mergo sing dadi rezeki asli, kabeh rezeki. Duit rezeki, penggawean rezeki, rezeki kabeh niku. Wong nganggur oleh penggawean rezeki ta mboten? Rezeki. Wong nyambut gawe oleh bayaran duit rezeki tambatan rezeki. Tapi niku wau sedaya dereng mesti dadi rezeki sing asli. Nek gurung nyoto-nyoto mlebu nang ngene wetenge. Mula teng mriki bahasane niku it'amut ta'am, aweh panganan. Mergo panganan niku sing dadi rezeki sing asli. Dadekno awake kuat, awake sehat. Allah Ta'ala jamin menungso niki kelawan nyukupi sandang pangane, duduk nguwahi bayaran. Ngertos nggih? Artine wong nek sregep ngopeni wong sing kurang pangan, gelem nguwahi jamin panganane, kebutuhan hidupe wong sing kekurangan fakir miskin, iku wong sing niru-niru sifate Allah, duwe rasa welas asih. Ar-Rahman Ar-Rahim. Paham nggih?
welas asih. Ibu-ibu niki biasane kan ngoten, nek duwe panganan mesti berbagi nggih. Wahna kono, apa mana nek kate riyaya posoan. Wewe ta mboten? Biyen. Sakniki kita sih. Asih alhamdulillah. Wewe. Panganan. Cuman model tiyang niku macem-macem derek. Wonten tiyang sing wehno panganan niku sing elek sing diwehno. Ya. Beleh petik niku ditugeli dari 14. Dipotongi dadi 14 potong. Ana dodol mentok, ana pupu, ana ceker, ana lar, ana putu, ana endas. Sing digawe endas. Enten ngoten niku. Mboten. Sing digawe ceker, mboten nggih? Mboten. Wis paling gak suwi-suwi lah. Gawe. Artine napa, Derek? Tiyang sing niat nguwehno panganan nang wong liya mesti sing diwehno iku barang sing apik. Ngertos nggih? Beda karo dhuwit. Nek dhuwit kula panjenengan nguwehi wong liya dhuwit, lak mesti kareni sisane. Misale ana wong duwe dhuwit 1 miliar apa njero 1 juta. Sing diwehno wong 1 miliar apa 1 jutane? 1 juta. Tapi nek panganan dipipi iki kok nggih berkate ku sak kotak jajane iki regane 15.000 jajane tok. Gorong segone iki ambek iwake kok rego 20.000. Oh berarti 35.000 sak berkat. Mesti wis ditaning-taning sak apik-apike sak mampune. Ngertos? Niku nek panganan. Mula teng mriki bahasane niku itu amut ta'am. Aweh panganan nang tamu, aweh panganan nang wong sing luwe. Niki ndadekno kula panjenengan niku wong niku akhire langsung masyaallah tangga kuwi kon gati. Sering wae panganan sing diwehno ya apik-apik. Petik ya dodok mentoke. Ngono. Ya pupune diwehno nang aku. Duwe rasa welas sing kuat wong iku nang aku. Duwe rasa asih sing luar biasa nang aku wong iku. Lah wong sing ngwehi panganan nang tangga iki wong sing berderajat. Apik mungguhe Allah, ya apik mungguhe manungsa. Mula nek ana napa-napa hadiah napa-napa kirim panganan. Apa maneh? Nek posoan ngono. Sing dikirim napa? Panganan. Nggih. Weweh jenenge. Sae niku. Tapi nek wong gak kaliren, wong wetenge wis blending gawedhe. Saking kae panganane, saking sugih wonge, dikeki panganan biasa gak direken, ya. Wong niku sing apik diwehi apa? Diwehi sapluk ae. Wis sapluk. Dikeki panganan gak direken. Diwehi tangga, diwehi dulur, diwehi kanca diguwak dikaro petik. Enten ngoten niku. Ya, enten. Wong gak tepak iku. Kayak ana sapluk. No. Dadi ngewe panganan. Tapi nggih ngoten Derek. Ojo pilih-pilih. Ibu-ibu niku biasa pilih-pilih. Ya. Biasane nek riyaya kajeng riyaya posoan weweh masih wis dulur waduh nek sugih lak diwewehi. Nggih ta mboten? Masih dulur dik cek mindoan nek marat gak diwewehi. Nggih. Gak tepak. Ya duduk derajat iku jenenge. Iku jenenge njilat. Penjilat. Wong sing berderajat niku gelem ngowahi panganan sing apik nang gone tamune, ngowahi panganan sing apik nang gone tanggane sing butuh mangan. Iku wong sing berderajat. Allah ngelem, tangga ya ngelem.
tibane suwe nrano ngaten tok. Nggih. Pun sak jam punjul. Kantos setunggal. Sing nomor 3. Sing nomor 3 wassalatu bil lail wan nasu niyam. Abu Hurairah sing munggahno derajatmu, bisa menaikkan derajatmu. Kon apik nurut aku, ya apik mungguhe menungso sepadha. Siji sebarno lu salam. Loro sing seneng ngewahi panganan nanggone tamu, nanggone wong liya, tangga, dulur. Nomor 3 Abu Hurairah wassalatu bil lail wan nasu niyam. Nek bengi salato pada saat wong-wong enak turu. Jenenge salat tahajud. Niki juwarang sing lakone niki nggih. Ya. Paling iso nglakoni nek wis kate nyalokno dadi apa-apa. Ya, nglakoni. Utawa diuber-uber utang akeh. Ya, nglakoni. Utawa duwe kepentingan anake cek ketrima apa. Ya, baru nglakoni. Wabuk. Salat dalu. Nek bengi tangi salat dalu. Abot. Padahal salat dalu niki derek sing garakno kula panjenengan sebagai menungso niki dadi menungso sing berderajat. Menungso sing apik mungguhe Allah, ya apik mungguhe padha menungsane. Salat dalu jenenge tahajud. Nduk Al-Qur'an derek. Salat fardu kabeh disebut jelas wasabbihuhu bukratan wa asila. Subuh karo asar. Gak ono teng Quran niku nyebutno salat sunnah secara spesifik khusus kejaba tahajud. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Mek setunggal sing kuat disebutno secara terang-terangan karo Allah teng Al-Qur'an salat sunnah mek setunggal. Nggih niku salat tahajud. Salat tangi sangka turu. Turune ya menten marisa tangi jam 11 wis dadi tahajud. Turu jam 11 tangi jam 12 wis dadi tahajud. Tahajud niku pokoke bengi mari sembahyang isya. Sing paling penting salate niku tangi turu. Nek gorong turu iku jenenge salat malam biasa, dudu tahajud. Paham nggih? Qiyamul lail dudu tahajud. Nek tahajud niku kudu turu dhisik. Turune isya, mari isya. Dadi isya turu. Jam 12 tangi, jam 2 tangi, jam 3 tangi, jam 4 tangi. Salat sunnah. Niku jenenge tahajud. Salat tangi turu. Sak durunge subuh. Jenengan takon. Saya salat jam 11 dalu. Mergo nglelir ya jam 11 dalu. Saya tahajud. 10 saya tahajud pokoke nglelir. Jam 09 ya napa? Kula tilem ket mari maghrib. Apa? Kok guyu sih? Kula tilem matur maghrib karep kula mungkin isake cek mboten teng awal. Tibane jam 09 kula tangi. Kula isaan jam 09 kalih salat sunah pisan. Napa ngoten niku pun diarani tahajud? Sampun. Paham ya? Sampun tahajud. Cuman sing paling sae tenggane alam malakut niku enten pitik jago kluruk. Jam 12 kluruk. Ngono. Jam 1 kluruk. Jam 2 kluruk. Sing nerangane kitab Ihya. Ulkurullah. Ngono. Ayyuhal muslimun
Uzkurullah, he wong turu-turu tangiyo waya salat. Jam 12 enten. Makane kadang kala petik kluruk bahasane wong Jawa, oh wis ana petik kluruk. Niku mergo kebandang petik sing alam samar. Ngertos ya? Gugah menungso iki loro. Tapi kula panjenengan zaman sakniki niki mergo ana listrik padang, ana TV, ana sembarang kalir. Palih sampai bengi gak turu-turu. Nggih. Apa maneh ana Piala Dunia. Tambah gak tahu turu bengi. Ngotene kumpul salat ya napa? Ya disebut qiyamul lail, salat dalu. Tapi gak disebut salat tahajud. Sing paling sae adalah sulusil lail, sepertiga malam terakhir. Nek bengi niki kabehane 12 jam, jam 6 sampai jam 6 pamane. Berarti petang jam dilongi subuh sak jam, berarti karek 3 jam. Kira-kira sulusul lail niku jam 2 sampai jam 4. Jam 2 sampai subuh. Niku sing terbaik. Jam sak monten niku disebut waktu sahar. Waktu sahur. Ngertos ya? Dipun riwayataken derek datang hadis qudsi. Dawuh Allah. Aku iku mudhun nang langite bumi. Langit ke-1. Pada saat sulusil lail. Sepertiga malam terakhir. Tak sawang kabeh sapa sing tangi karo sapa sing menikmati tidur. Artine sapa sing duwa, sapa sing salat nggo waktu niku wau sepertiga malam terakhir niku dipantau Allah. Napa mawon sing dadi penyuwune mesti diijabah. Ngertos? Niku artine hadis. Teng kitab Ihya nggih diterangaken. Abu Hurairah malih niku didhawuhi Kanjeng Nabi. Ya Abahir, Abu Hurairah. Kok nek bengi tangiyo. Salat nggo pojokane kamarmu. Shalli fi zawayal bait. Salat nduk pojokane kamarmu. Berarti kan masjid, salat ijen. Dalu bengi tangi salat pojokan. Mergo apa Abu Hurairah? Mergo malaikatus samawat, para malaikat langit nyawangkon salat pojokane kamarmu iku kaya menungso nyawang sairil kawakib wan nujum, nyawang lintang-lintang bintang-bintang di langit. Kula panjenengan nek mata apa srengenge apa langite cerah nek bengi nguasno mudik ketok lentang ta mboten. Nah, klip ya, ketok. Semanten ugi derek para malaikat nek enten tiyang tangi bengi terus salat dalu, para malaikat nyawang menisor nang bumi. Pas pancere wong sing salat dalu niku ketok kelip. Ngertos? Niki dawuhe Kanjeng Nabi niki. Lah sinten sing nate disawang malaikat kelip-kelipe? Lah niki benjing pikantuk syafaat malaikat. Pikantuk bendungane malaikat. Ya Allah niku enten lentang teng bumi niku. Pojokan omah pinggir jeding niku oleh salat. Ditungakno karo malaikat, mesti disepuro dosane, mesti dungane wong niku disorong kelawan pendungane malaikat, gampang ijabah. Makane derek nek duwe kepentingan sing gede-gede, abot-abot, tangiyo bengi tahajud kanggo ndorong cek endang hasil apa sing dadi hajati. Ngertos? Niki jaminan sama kersane Allah. Sampeyan takon, Gus, sampeyan ngaji koyo ngono, sampeyan nek bengi sembang bengi ya. Kadang. Terus terang mawon kadang.
Padahal kula niki derek pun didhawuhi bapak kula. Dawuhi. Kula kan jarang film nek bengi, melek. Kadang keturun dilu, kadang salat, kadang boten. Pun didhawuhi kula. Oleh dawuhi bapak kula ngeten. Biyen Mbah Komar nek dawuhi murid-muridé. Nek dadi kiai aja kaya wong biasa. Wong biasa nek bengi turu, nek dadi kiai bengi ya kudu tangi. Salat. Cek gak padha ambek wong biasa. Abot pibak nglakoni salat dalu. Ya. Tapi Masya Allah derek Mbah Yai bapak kula. Jam 2 niku pun wungu. Ngertos wungu. Wungu ngertos tangi. Jam 2 niku tangi. Salat wiritan ndongakno keluargane, ndongakno para murid-e, ndongakno keselamatan dunia akhirate intine. Kabeh didongakno. Selagine situasine normal, sehat, gak ono kendala apapun, istiqomah Mbah Yai nglakoni ngoten bandalu ke jam 2 sampai subuh. Subuh mboten sari. Mari subuhan wiritan dangu. Terus jam 5:30 melampah teng Sabin. Matur-matur kondur dugi Sabin jam 09:00 mapan sari. Jam 11 wungu malih siang. Ngenteni zuhur, mantun zuhur wiritan sampai asar. Zuhur nom wiritan sampai asar. Niku kulinane, bendinane, wazifai, tugase dadi kiai soro. Mula saking istiqomah ngoten niku, nek miturut panjenengan sedaya, Mbah Yai niku tiyang piantun sing berderajat ta mboten? Mergo nek bengi tangi tahajud. Ngertos? Mula kula panjenengan nek kepingin saged nglaksanakno salat dalu, pertama angen-angen duniawi diguwak waktu kate turu. Kedua, kate mapan turu wudu. Enten ngoten niku. Niki carane cek gampang tangi bengi. Angen-angen dunya di deleh dhisik. Terus wudu kate turu. Terus ojo wareg-wareg wetenge. Sapa sing kuwareken bengi mapan turu dijamin subuhe kliwat. Ya. Ati wetenge rada diluwekno. Mar ngono wudu dhisik. Marmu angen-angen dunya, angen-angen anak, angen-angen penggawean digowak dhisik. Digawe maca istighfar, astagfirullah, mapan turu. Umpamane saged turu, gampang tangine. Nek tangi, gampang tahajude. Setan niku masang telung bundelan nang jitoke wong sing turu. Mangkane wong turu rata-rata ngengger. Ya. Gak krungu apa-apa. Mergo dibundeli setan kok jitok. Bundelane kabane 3. Nalika kita nglulir kok kita gelem wudu bundelan kita gelem ndonga. Kita gelem ndonga ya apa ndonga tangi turu apa? Ya apa? Donga tangi turu ana apa kok? Alhamdulillah allazi ahyana ba'dama amatana. Ketara kata donga. Ketika kita tangi turu kok donga, bundelan siji ojol. Nomor 2, kita budal nang jeding nguyuh.
Mari ngoyo wudu. Ngoyo mbek wudu apa ngoyo tok? Sing kata ngoyo tok ya. Iya. Ngoyo tok marung balik nang kamar mancat kemur meneh ya. Nek gelem wudu, bundelan kedua ucul. Gelem wudu, bundelan kedua ucul. Mari wudu ndonga. Ya apa dungane wudu? Asyhadu an la ilaha illallah abduhu wa rasuluh Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni kodok apa wa ja'alni min ibadikas salihin. Bundelan ketiga ucul gampang salat dalu pun ngertos ya. Carane bundelan niku mangcane iso ucul nalika kita nglilir bengi. Ya apa? Carane nek kate turu wetenge aja wareg, angen-angen donya dikuwak terus wudu dhisik, mapan turu kelawan maca istighfar. Bundelan telu iku gampang ucul engko nek tangi turu. Paham nggih? Nek ucul gampang melaksanakan salat dalu utawa qiyamul lail. Nek tangi turu jenenge salat tahajud. Nek kita sregep istiqomah nglakoni niki, kita layak menjadi menungso orang yang berderajat mungguhe Allah. Ya mungguhe menungso. Ati selalu greteh ndongakno wong liya dengan ucapan salam. Nomor loro gati karo tangga sing kekurangan pangan, ngewahi panganan, ngirim panganan. Nomor telu diusahakno nglakoni salat tahajud. Mesti kula panjenengan dadi wong berderajat. Nek berderajat wong liya mesti ngarani apik, bahkan sungkan karo kita. Nggih ta mboten? Nggih. Kan wah ojo iku wong setengah malaikat iku ngene ya ojo digawe elek wongku ojo dilarani iku wong setengah malaikat duwe derajat nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Pun sak jam punjul pinten niku 20 menit 20 menit kula ngempun pegel. Paham nggih? Dilampahi nggih? Insyaallah. Kula nggih cek belajar nglakoni, dereng saged nglakoni kanthi istiqomah. Sing pertama napa sing kedua napa sing ketiga niki tasik tiba tangi cek gratul-gratul cek terus belajar. Muga-muga pengaosan niki dados pengaosan ingkang manfaat barokah. Kula panjenengan sedaya muga-muga dipun tebelaken imane, tekun ibadahe, istiqomah lahir batine, barokah manfaat ilmu rezekine, hasil sedaya maksude sing sae-sae, lan muga-muga sing gadah utang iso lunas, sedaya ingkang gadah maksud sae tujuan sae hasil, sedaya putra putrine minas sholihin was sholihat benjang-benjang rek kapundhut husnul khotimah. Lan muga-muga ahli kubur kula panjenengan sedaya khususnya ahli kubur masyarakat Lebok, masyarakat sak kelurahan Wiu, masyarakat kula panjenengan sedaya disepura dosane, diterima amale, diangkat derajate khususnya panjenenganipun Gus Yunus lan mugi-mugi panggenan punika dados panggenan ingkang barokah. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sahbihi wasallam hamdan yuwafi ni'matahu Allahumma Rabbana la tuzigh qulubana Rabbana waghfir lana dzunubana wa kaffir 'anna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman
قلوبنا غلا الذين آمنوا وارحمهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم اللهم يسر لنا حاجنا سلامة سلمنا من جميع بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ترحم ربنا آتنا الحمد لله صلى الله ربنا وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد مصطفى Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.